ayam tentrem pangajabku rino wengi bola bali kok ojo larani ati iya iki Yanu apa Yani to Yani ya Raden sarimbit kawula aturi lenggah jajar sumanding malih Raden. Ya Praso. Ingsun lan garawan ingsun nedha nrimo marang budinira Kang Utama. Foto sik. Kak foto no. Ya wis nah. Wektune saiki. Bojone bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa jaga ya wis milion tresno apa dheweke wis milion dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa jaga tak sesuwun kita paringake dene marang keluarga tansah sumandi wes ya no dalem Kang Mas pinter Yani ngatek Yanu kok Yanu to Nyi Roro Lawu oh Nyi Roro Lawu Yani bocah ayu injih napa Kang Mas iki enek wektu sawetara kanggo sliramu ya wis tak kono seneng-seneng tak kono seneng-seneng ya to engko nek wis para tamu gendang mantuk yo ngoten injih Yayi wis kono dikenalne dhisik kae Manggala Yuda Manggala Putri Domase dikon rene baris bareng oh injih kula tak salam-salam riyen nggih nggih monggo Yayi sugeng siang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sugeng katapangan kalian kula nami kula Nyi Roro Lawu asli saking telatah lereng Gunung Lawu tepatipun Sambirjo Ngrambe Ngawi. Injih alhamdulillah Sambirjo Ngrambe Ngawi injih. Alhamdulillah nggih Mas nggih saged tepang ten mriki perantara perias kondangnya Ngrambe Ngawi. Mbak Kaila Bright luar biasa. Pokoknya nek perias niki nu mboten sah tanya lagi. Oh tenang. Wis genah jos gandos larise luar biasa. Alhamdulillah. Wis pokoknya nek dirias Mbak Kaila niku atine seneng. Lho terbukti niki mantene juga cantik luar biasa loh Mas. Luar biasa sih. Dekorasinya juga besar kecil pokoknya semuanya
racik dengan indah luar biasa. Alhamdulillah. Ini juga tedaleme sinten Kang Mas? Tendamele Bapak Warsito. Oh, Bapak Warsito injih ikut berbahagia. Ibu Siti Nafiah. Luar biasa. Untuk manten berdua semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya. Amin. Ini tamune tesih kathah sanget terutama saking desane saking pundi niki Mas? Desane saking Ngrambe ugi Ayi. Oh, Ngrambe. Ngetrep mriki mawon. Ngetrep. Alah lho Lah niku cah ngetrep iki. Lho, sanjange Dewa tangga-tangga. Nggih. Ngetrepe pundi? Oh. Harga mulya. Oh, harga mulya inggih luar biasa. Medun saiki ngono. Inggih. Nanggone sampean medun saiki. Injih leres. Inggih, alhamdulillah niki do Mas Manggolo pun sekecane dijogetne sekedap nggih. Heeh. Siapne lagu sing paling penak Mas kanggo jogetan. Apa? Engko nek musike gak penak engko jenengan takon ngodhaki dhewe engko malah. Wis. Heeh. Ayo, do Mas Manggolo ke sini semuanya. Ayo. Ayo Manggolo ke sini. Ayo Manggolone do Mas. Manggolo ke sini. Heeh. Ayo Mas, langsung ditanjakne Mas. Heeh. Bersama Wila ada Parang Terkes. Sayangku sing Ayo joget kalem-kalem dulu yuk. Asik. Lagi niki kok ya. Asik. Yo diajari no. Mriki diajari mriki. Alah, mriki lo diajari mriki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahendra Audio CBH. Matur suwun Yai. Terus kemarin joget.
pangaten rezeki kebujukan sawetawis mugi nuju prana dumateng jengadika sami dobar pepunden katur dumateng Ibu Jurwais Waniti Busana Pangergo Busana menggonden kaki nitip manten kakandhemnya caki madyange sasono jajar BB mangenjali nderekaken kendhuripun para tamu pangaten yen injih para tamu agung putri berbeli sepuh pepunden monggo hati coro menika kita akhiri bikauli alhamdulillahirabbil alamin. Saking kawula pribadi sedaya kalpatan sedaya kegerahan nuwun agung samudra pangsami wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benar